Waduh, lho, apal kula. Pokoke kula ngerti tanggak mesti apal, Pak. Oh iya. Wayan nika kok mboten piyayi Bali utawa piyayi saking Pulau Dewata tidak. Mak tak kira lek ngoten lho tak suni pirsa. Asli saking Mojokerto, turunan Mojopahit keturunan Brawijaya ingkang kaping 52. Kok ya ngerti. Mboten Gresik to? Kula awur ngoten. Gresik apa? Lah Gresik kan ngliwati Mojokerto to, Pak. Dadi kula enggok. Pak Wayan asma kinarya japa? Pak Wayan. Wayan. Wajib seorang pimpinan yang itu melayani semua para karyawan. Oh iya. Yang memegang teguh prinsip al-imamu imadul umat, pemimpin adalah pelayan umat. Oh iya. Seorang pemimpin tidak menjadi panguwasa sing akhirnya berkuasa dengan kekuasaannya, tapi beliau seorang pemimpin sebagai seorang pamomong sing iso ngomong kabeh karyawan supaya PG Ngadirejo tambah maju, hebat dan bermartabat. Tepuk tangan untuk Pak Wayan. Wayan. Kula tahu lho, Pak. GM pundi ngoten kula dameli jeneng ngeten iki. Medun langsung diamplopi sak yuta. Tapi nek Pak Wayan ya mbuh marai. Niku lembe wayane. Wayan. Dereng Mei itu menjelaskan bahwa beliau itu lahir pada bulan Agustus. Loh, Mei kok bulan Agustus. Maksudnya ngedene ket Agustus ngoten lho, Pak. Oh, metune Mei. Ngedene ket Agustus. Iya. Tur Purwana. Purwa itu adalah wiwitan, no itu ana. Dadi wiwitane menungso teng donya niku nggih Pak Wayan Mei Purwana alias keturunan Nabi Adam. Iya. Nabi Adam. Kula gathuk-gathukne nggih iso ae pokoke. Ngomongi kok. Awake dhewe niku pripun? Alah, manut sing tuku pokoke. Iya. Lah kados dalu punika suasana saged meriah, suasana saged kompak nimbali panjenengan para sinden. Kula ugi dipun kancani kalian blekok moncrot. Melu usil to masa melu omong to. 750 tok lolak. Wis bocah sirahe kaya kijing. Lah wong dadi seniman, dadi dalang, dadi niaga dagelan ki mbok ya sing pantes. Ngadi salira, ngadi busana ki mbok sing pantes kaya Pak Eko nganggo blangkon ya ganteng, aku nganggo blangkon ya ganteng. Malah kowe lho rupane lho. Iki lho raine sing endi wong iki? Raine sing iki lho. Wong ora Mas. Niki blangkone panjenengan apa lek ngampil? Lho nggih blangkon kula dhewe. Ukurane kok Ukurane iki lho mbok dipasne karo sirahe, antarane blangkon karo sirah kok gak akur iki lho delok to iki. Jane piye iki ndas apa iki mau kok omah ya pas. Lah kok iso tekan bareng kena udan ketahuan lho ndasku malah mungkret. Oh enek besok mungkret. Nggih, pangapunten Pak Eko. Pak GM mohon maaf. Beliau ini adalah Mas Mondol. Beliau asli sebenarnya asli karyawan di PG Ngadirejo, Pak. Asli karyawan PG Ngadirejo. Kebetulan beliau di bagian lapangan, bagian tebang tebu ya, Mas ya. Iya. Aku sih bagian tebang. Bagian lapangan. Niki Mas Mondol niki. Sampai jangan melihat seseorang itu dari casingnya, Mas. Tapi lihatlah isi di dalamnya. Giri lusi jalmo tan kena kinira, masya to ala tanpa rupa. Niki asline nggih elek. Ala tanpa rupa. Nggih. Sing genah Mas Yuda mau wis matur karo Pak General Manager. Apa yang menjadi once-onceane, apa yang menjadi arah tujuane PG Ngadirejo. Saiki sampean apa sing sampean wenehke kanggo PG Ngadirejo? Pak, kula keng awit dugi mriki ajeng golek lho kok malah kon ngewehi wong kene lho. Loh, maksudnya iki piye to maksudnya? Maksudnya kowe arep ninggali apa ngono lho karo Pak GM? Ninggali apa wong kene iki kok omah samuming 100 wis entek kok tinggal nih. Enggak maksudnya PG Ngadirejo ben piye ngono lho. Ya ben ngono ae. Alah. Blok sak. PG Ngadirejo ben maju lho dikapakne, disuruh. Kok wis tak tonyo tenan. Kok elek ora merah ini sak. Sak mutak-mutak. Wah, kaya Mas Yuda mang lho, ngonceki Pak Wayan ngono iki mang lho. Saiki Ngadirejo ya cara ngoncekno. Pak Wayan iki gedang kaya dionceki. Pak Wayan menungso. Maksudnya asane utawa jenenge iki tegese ora nuwun sewu nggih Pak Eko. Kula wenehi contoh. Bagaimana supaya PG Ngadirejo itu semakin maju, hebat dan bermartabat.
itu minimal harus mempunyai 3 kerja, Pak. Napa niku? Baik itu kerja keras, kerja cerdas maupun kerja ikhlas. Kerja keras itu artinya kita membanting tulang, memeras keringat, rino kelawan wengi supaya maju perusahaannya. Kerja cerdas dengan skill atau kemampuan dengan sumber daya manusianya untuk ke depan lebih maju. Dan yang terpenting kerja ikhlas lillahi ta'ala mung ngarep-ngarep ridaning Gusti. Awit niki pabrik gula asalnya saka tebu. Tebu niku mantep ing kalbu, niat yang kuat di dalam hati. Nek wis tebu digiling dadi gula, bojo ayu nyepaki tangga. Tebu digiling dadi gula, terus bojo ayu nyepaki tangga. Alah. Ora kuwi, maksude iki ora kuwi no. Tebu digiling dadi gula niku tegese gulangen rasamu. Gulangen rasamu, gula rasane legi-legi menika wong kudu lega lan ikhlas. Urip kudu duweni sifat lega lan kudu duweni sifat ikhlas. Nek wis dadi legi iso digawe wedang. Wedang niku tegese ngawe kadang ngraketne kekancan, ngraketne paseduluran. Ora mung habluminallah tapi ya habluminanas. Cocok untuk PG Ngadirejo seperti malam hari ini. Sing dimaksud ora paham. Sampeyan kok ninggali apa-apa ucapan ucapan piro? 3. Aku yo 3. Apa kuwi? Ben rada pinter iki dicopot lho ben ra dadi utekne ben ra kesumpetan blangkon. Ngene lho. Ini ketok leh cerdas. Kok iso cerdas? Lho, wong gundul iki cerdas. Lah cerdase Lho. Pikiran iki ora kesumpetan rambut. Nek iki Pak Eko niki Ketok ora cerdas ngono kuwi. Ora gundul. sebabe Lho njaga kali bupati ra dadi kok. iso tekan kono. Kowe ora tak pinter. Rambut. Nuwun sewu nggih Pak Eko. Rambut ki manggone ning gone mustaka. Mustaka itu adalah apa itu namanya mahkotanya manusia. Rambut tegese ngeram barang sing lembut. Batuk ngembat barang sing gumatuk, mata ngemet barang sing tumata. Mulane mata ki gunane kanggo nyawang. Loh, enek mata sing nganggo nyawang. Mata apa? Mata udun. Alah. Kuwi manut anu. Kok bisa ngentahi lho. Tegese mata ngemet barang sing tumata, kuping kaku tur jepiping kuping iki gunane kanggo ngrungokne. Enek kuping sing ora nganggo ngrungokno. Kuping apa? Kupinge wajan. Kaya ora nganggo ngrungokno mati centelno. Tapi kan duwe lambe. Lambe iki gunane kanggo ngomong. Enek lambe sing ra omong. Lambe apa? Lambe sumur. Kayak lambene gede malah ra omong. Lho tegese iki gunane skillmu, gunane SDM. Nek aku mang wis 3. Iki parke telu apa Mas? Aku yo 3. PG Ngadirejo supaya ke depan lebih maju konsepnya ada Harus sehat. 3 ini pertama sehat. Mboten kudu sehat, jangan sampai kena penyakit. Weh. Penyakit apa wae, Mas? Penyakit kuwi siji, Apa? kudis, Loro, urat, telu. kutil. Kok penyakitmu kabeh mbok ngene-ngene. Seto, gandenge karo PG Ngadirejo ki apa? Iki PG Ngadirejo pabrik gula tebu lho kok iso tekan kurat, kudis, kutil, penyakitmu mbok laporne ning gone Pak JM kon. Piye lho kan? Intine kuwi enak artine, Mas. Ada maksud tersendiri. Iya, Yang pertama tadi kudis. artinya Jadi seorang karyawan pabrik Ngadirejo kudu disiplin. kudis Kudu disiplin. Pinter api Kudis iki kudu disiplin. Kudu disiplin. Angka lorone. Kurat. artinya Jadi seorang karyawan kudu rapi. Sandang penganggone kudu rapi. Kudu sing rapi. Awit ajining raga kuwi saka busana, ajining awak saka tumindak. Nek busanane apik mesti diajeni karo sapa wae. Kurat artinya kudu rapi. iya upin-ipin jan cerdas. Betul. Kudis kurat yang terakhir Kutil artinya kudu teliti. weh tele mau Teliti. oh alah tak kira telopo. Jadi kutil iki kudu teliti. artinya Loh, jadi karyawan ki nyambut gawe ora mung sembarang, kudu sing teliti. bagaimana supaya produk-produknya bisa hebat harus dengan ketelitian. Iya kowe. Aja nganti sembrono, Aja nganti sembrono. aja nganti nglokro. Heeh. Kudu sing semangat. Sing semangat. Jadi konsepnya nek telu apa mau?
kudis, kurap, kutil. Wah, masa ya mek kuwi tok. Lho, Ya ora, intine apa wae kuwi. Nek pengin nyambut gawe sing penak, pabrik maju, nyambut gawe apa iso, kuncine ning telu. apa kuwi? A, B, C. Wah, apa? Kok iso baterai lho ngeprok ndasmu lho piye? Wong ki pabrik gula wis tekan ABC barang iki lho maksud eloh iki lho piye? Ya ora mung ABC apa iki? Ora mung baterai tok. Lah apa? Kecap barang. Maksudnya ABC iki lho artine iki lho nggo napa ngono lho. ABC nek artinya Mas. A yang pertama, Antara pimpinan dan bawahan harus menyatu untuk memajukan PG Ngadirejo. Antara pimpinan dan bawahan harus bersatu. Weh. B Bareng-bareng memajukan pabrik Ngadirejo. Edan. C Cekatan, Trengginas dan semangat. Edan. Apik napa wong ngawur ngawur tapi ya rada pas kuwi nek kanggo pabrik nuwun sewu. Sore mang kan ya ana MC, kan ya panjenengane Pak JM ya sambutan. Cara resep-resep wong pidato, resep-resep wong sambutan iki ya enek. Yo ABC. Resep wong sambutan ABC. Lah kok iso ABC? A yang pertama, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. salah. B Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian. C Cukup sekian, terima kasih. singkat meng. Kok mesti singkat meng lho? Padat. Lah ora kaya omong singkat padat, tetapi seseorang itu supaya maju itu kan harus menggunakan skill, harus menggunakan SDM. Contohnya kados Pak Eko, ndalang itu adalah salah satu pekerjaan yang luar biasa. Mulane disebut Kiai Dalang. Dalang kuwi tugase ngudal piwulang sing becik ayo padha dienggo, sing elek ayo padha ditinggalne. Ngono. Ya ora kono elek ora ditinggalne. Apa? Wah, klothuk barang. Ora tahu Pak Eko ora tahu kok iso. Pekat to ya. Ini pekat penyakit masyarakat yang harus ditinggalkan, yang kita jangan sampai tergiur dengan judi, ya Pak Eko. Pekat penyakit masyarakat. Pekat penyakit masyarakat, Pak. Kok iso Pak Eko, kowe kuwi lho ngandani kowe. Kok iso sinambi kalane nganggur giyak-giyak waton kecandak menghibur sedaya warga masyarakat. Nggih, nanjake dudu Waranggono. Waranggono sementen katahe dasare suasanane nggih riwis-riwis udan-udan nek ora dikeki karo sing bangsane anget-angetan ya kurang prayoga. Wis komplete iki kok. Ingkang pundi kadipun kersane? Jajal Arifatul. Arifatul. Iki. Sareh-sareh matur pikuleh. Oke. Yo, diaturake. Yo. Kowe etopel wong langgan. Niki tanda luar biasa. Sindene Pak Eko ki kabeh pilihan mantasane para Waranggono, mulane dipilihno sing istimewa. Betul. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka Tak sampluk. alah tak sayang kenal maka tak sayang. Alangkah baiknya dan alangkah indahnya nek kita berkenalan karo Mbak Sinden iki. Nuwun sewu Mbak Hanifatul Azizah. Asmanipun sinten nggih? Lah niku wau Hanifatul Azizah. Piye to Iya, kita Iki lho mau kenalan iki lho. nuwun sewu lho nggih Mbak Hanifatul Azizah. Gitu. Asmanipun Kula Hanifatul. Azizah. Nggih. Lah kok padha aku to kowe? Lah, piye kok padha? Iki lanang kok wedok. Lah aku ki lanang teko Mbak Hanifatul Azizah. Nggih. Asmanipun sinten? Hanifatul Azizah. Loh,
Oh nyontek sampean. Lho, lah jenengku kuwi Pak Tul. Oh, sampean jenenge niku. Heeh, nggih. Wah, sekolah napa sampean lulus? Kuliah. Semester pinten? 8. Hebat semester 8 pinter nyindet anake mondol kelas 5 SD sing wedok saiki meteng, Mbak. Lho, Ngawur kowe iki. Ngawur piye? Wis nglairne kok. Malah wis metu. Kan. Kok diamini. Lah biyen modelmu kaya tenan ada Mbak Hanifatul Azizah, wong sing ayu rupane branyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan boyot mote aja ngemu sudama. Mula dasar nama mokal kurang condra luwih warna pasuryane prasasat widodari sing eja wantah nek kowe jejer karo Mbak Hanifatul Azizah. Mbak Hanif kaya Bentara, kaya Dewi Komoratih. Mas Mondol kaya Komodo. Kok iso komodo? Lah yo Kumo Jaya. Komo Jaya. pantes ngene iki pantes. Komo Jaya bar keplindes trek. Uang gak iso ketemu karo Mbak Hanifatul. Saiki jajal aku pengen sampean ngerayu Hanifatul. Lho, ngenyek Mas Mondol. Lah Mas Mondol wis hebat tak kira mesti. Ning nek jeneng Mas Mondol piye cara merayu seorang perempuan? Pentatonis maupun diatonis dia menguasai, Pak. Wedan. Modern maupun tradisional menguasai. Musik maupun gamelan menguasai. Lah iki menungso dudu lumrahe menungso. Ceraing kusuma rembesing madu. Nggih niki. Weh, Jandol ya. Gak i. Alah iya. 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 Ayo. Coba dengan musik Mas G Mas G. Hari ini Setok disarang to. bisa apa iki lho matane bisa Lah ngene. iya. pertama ki nginget nek kono, bareng ngono mak seret. Oh, drama Pak. Iya, Ya drama. Oh, aku action bareng ya. Kowe mlaku sih kira Pak. Modelmu kayak Pak. Hari ini lho ngene. Seret. Nah, Awakmu terus kaget girak-girak. Kok kira-kira Lah nyawang adal. Iki menungso rai nyambik kena. dadi rai kuwi kok ki nggon hewan-hewan tok kebun binatang. Wah, kok enek menungso rai nyambik. Nek gumurku ya, Mas. Gumene sama pripun? Mas Mondol kaya rabi. Sampeyan wis berapa to, Mas? Empun. Bojomu ya wong. Duk kethek. Nesu wong ditakoni apik-apik. Nesu. Takoni iki lho modele kok ngenyek. Uang ngene lho, Mas. Sampeyan dilokne elek, dilokne kaya nyambik, kaya kada ndak apa-apa. Ning seorang laki-laki Nggih. yang dinamakan seorang laki-laki yang sempurna adalah seorang yang sudah Beristri, berkeluarga. Sampeyan elek-elek oh, ternyata istimewa sudah sempurna. Kadang ono wong buahku sampai tua urung romo, urung rapi. Nggih. Oh. Oh niki oleh bojo pas nggih delok wayang ngeten niki ya, Pak. Iya. Niki pas delok wayang adalah pas durpres dikupyok terus entuk bojone niki iki. Ini Bojoku iki modele kaya ceret. Ya ini. Entang. Mesra. Iki Mas iki. Iya iya. Hari ini aku bersumpah Ora kok wae becak mlaku-mlaku. akan kubuka. Jan kaya nuntun wong picek engke lho. Iya ta. Kok iso ngono kok si gandeng sing mesra ngono lho iki iso mesra apa ora iki gundul cengok digandeng ngene lho Ora ketok mesra piye lho kok iso. JM ate gemujeng lho sampean tumbas Pak niki Sampeyan karo pacare kok kaya di seret lho model. lah nggih Pak JM arep dituku kowe karo Pak JM Arep apa? nggo cetik geni lho Wadah nyerancak. Anu kaya korek sampean. kaya korek masa ndas kaya korek lho Lah iya malah iki. Dadi malah jare buke ning guri malah jare kaya lato-lato malah ngawur nang. mbak kudune Iki dudu lato-lato. Lah apa? Iku lho tahu bulat. Digoreng dadaan 500-an langsung mbok dilat. asu Ora tau enek apike belas to. Kaya ngono kok api ini ngendi. Pak JM rembukan karo sebelah api yang dasir.
Ya. Sampeyan tak anak kan, Pak. Lah lah. Terus. Hari ini Umbulan sekawal to. Balik ku apa? Mengko anu lho, Mas. Saliyane nembang ini juga ada kata-kata indah buat Manifatur lho. Rayu iki piye ngono kudu diucapke. Ngono. Kula mboten iso wong kula bisu kok. Lah iya omong. Amin amin. Mbak Ani, Ala Mbak Adi. kamu tahu nggak apa artinya cinta? Nggak tahu, aku nggak tahu apa sih artinya. Cinta itu manis, Asik. manis itu madu, cacam. Madu itu dari tawon, cacam. Dan tawon itu punya entuk. Terus gimana kalau punya entok? Kalau kamu cinta aku, maukah kamu aku entuk? Alah. Parane kok ngono to. Pak JM, wonten kamar kosong Pak JM. Mongko tawon ki bar entuk. Bar entupe keri. Lah nek kowe bar entupmu keri. Nek aku entuk, Entup Happy Anit, Hah? entupmu keri. entuk keri. Tak parani nah. Malah tandu pindu. Iya. Hari ini kan. Hari ini keres ya. Aku lanjutnya lah. Hari Ya. hari ini aku bersumpah Enak suara. Ya, terus penak. akan kubuka pintu hatimu. Sayangku, beribu bintang di langit hanya satu yang bercahaya. Beribu wanita cantik hanya kamu yang aku cinta sepanjang masa. Cintaku hanyalah untukmu sayang. Masa sih? Kalau bagianmu kalau ayo ngata kalau. Oh iya kan. Kowe iki lho. Kowe karepku ya. Yang kari iki. Kayaknya sing luwih gedhe nah. Manut to melu. Ayo diaturi kene lho, diaturi kene. Kene-kene yayi. Rayu paling ora kaya aku iki lho. Hangenku ngambara nembus. Apa, Mbak? Miko. Ngitung lintang sesulur padang rembulan. Tak goleki ana ngendi si panjerina. Tak titipi kidung keke teking jantung. Sampeyan coba sedikit. Lahuhitan lunglungan mesra. kambatan kamu suara Iya sayang. suara dengan jiwa Cintaku Pak JR cocok. Ya. Ngono. Enak, ayo coba lagi. Ayo ya, lagi berdua lagi. Ya. Gajah-gajah. Buang saja romantis, bisa semua romantis. Paling tidak iringan kayak tadi. Hanganku ngamboro nembus meko. Terus Hitung lintang Tandanya. sesulur pada rembulan. enak kan? Enak kan? Mas, aku pengen kayak ngono. Pengen kaya ngono. Sing tak boleh katrol ngono. Hehehe, seorang pria itu apapun kondisi situasinya, nek pacare njaluk apa harus dituruti. Dituruti. Ya, ditembangin sik. Ditembangin sik. Ditembangi. Tembangannya apa aja? Kerinduan. Rinduan. Rinduan dah. Rinduan. Sampai gajah-gajah. Betapa hati rindu pada diriku. Duhai kekasihku, segeralah kembali pada diriku. Duhai
dipasne. Karo kaya aku mang lho, karo Sing digene. mesra ngono lho, Mas. Iki modelnya kayak jembatan lho. Kamu apa, Mas? Jembatan tuh mandi. Nah, sampai karo nyanyi awakmu sing. Ha, iki gendong. Betapa hati rindu pada diriku. Duhai kekasihku. Ayo, Mas. Nggak kuat toh. Kuno jadi lama. Tenang. Aduh. Assalamualaikum salam geblok bosok liak-liak. Assalamualaikum salam geblok bosok liak-liak. Dalih asem lemah bang nimpang lemah putih ngkrih teko welas teko asih. Mlebu alas matane ilang sisih. Ayo, iki lho, ayo. Iki lho sakmene lho. Iso wong enteng kok iso. Paling ora nek gak ngono. Sayang, kesinilah kau mendekatlah kepadaku. Iya, sayang. Lah dipangku. Enak, asik. Ayo. Pengen. Ayo. Asik ya kowe. Iya, Bu. Kamu piye? Pengen. Wah, pinginan. Ora apa-apa ta wong jenenge cinta kok, jenenge cinta. Ayo coba. Ya, ayo sikile kaya pipo. Sikil kaya pipa. Enggak tegese iki kokoh tak tertandingi ngono lho. Ayo sayang. Aduh, Mas, dokumen sih. Pak Jen tolong. Aku meteng. Aduh. Wah, iso. Piye to, Mas, dokumen sih lho. Iso kaya kebelakang tebu saret kae. Banyak kebelakang. Ya, silakan kamu rayu. Nuwun sewu kersane anu nggih, damel gamelan nggih. Iya, apa? Ya, dang. Belok apa slindro? Slindro lho. Slindro. Ya sama aku mangkat nyapo peduk bruk ngene. Kok iso bruk? Bawane apa to, Mas? Lho. Sinom nyamat. Lho. Nyamat. Kayak nang pelok. Nyamat dipelok. Pelak kok Indro? Slindro iki. Oh, ya wis, anut. Model kok. Memanismu Edan. Oh, belajar. kang uciwat. Loh, Alah. Kok iso tekan Juli ya? Piye ta iki? Memanismu hangu jiwa. Nyanyi Apa? kowe arep marah ya? Ora. Nek koyo pinter. Mboten Kakang Mas, mboten. jajal Mas, dicul nih Mas. Cek, pelocol ini, pelocol ini. Lecul. Memanismu Dan. kang Jiwa tak kacok. Jiwa Nyapa kok susah Kok iso ngene barang li nyapa? kaya digremeti ular. Lagu nyenyak itu. Oh, yang bagus. Lho. Sampai nyawang kula niku elek. Boten. Sampai nyawang kula elek niku mergo sampai nyawang ming sedelo. Tapi nek suwe Muta. malah muta. Agawe runcite kale. Loh, Sampai bener, Pak. agawe lucite kare. Sampeyan malah marai. Teh dalang marai. Jajal sama nyuara piye to, Mas? Agawe runcite kale. Ojo diunggahne. Kale marai. Dalang ora. Baru nesu. Ya. Lara. Lara apa kowe? Kencing manis. Amin. Wis kena le. Wis sak diamini, Wis sak diamini. Wis ora digoblas. Lu karek ngiwon, nengen.
Parane ngiwo dhek neneng. Tak parane dhek ngiwo. Tak gecek tak bane kalen. Ayo. Rara apa kang sinedya. Kuwi kok kaya BAB gitu. Kok ndodok kaya ning kali. Mboten, Pak. Iya, ganteng Mas Yudo, Mas Yudo ngono. Nah, kuwi ganti karo aku. Gantengane. Pengen tekan di. Kang sinedya umpama Malah marahi we. Gales. Upama munduta. Ngene iki lho rumono. Yo Terus piye dal bisane? Marahi we. Romi sineksenan jagat saisine tresnaku yo mung kanggo sliramu. Nggih, Kang Mas. Ayo ke tartamtu tak ruti rambutmu kang emak ngembang bakung bathukmu nyela cendhane netramu mblalak-mblalak bawang sebungkul tambah ayu pasuryanmu kowe apa iso kowe Ayo muni. yen tak sawang rambutmu kang emak bakung alismu kang nanggal sepisan irungmu kang rungih lambemu kang nyigar bokong nyigar jambe masa enek lambe kok nyigar bokong lho lagi kok nyawaprut lha bokonge nyaprut lho Ayo apa? ibarat wong numpak tahu perahu ding perahu lumampah tanpa welah ing madyaning jala nindi kok nindi sapa nindi berarti diganti ganti untukmu pecah kuwi aku nindi ya tresnaku marang sliramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung pecahing dodo utaing ngludira sedumuk bawuk senyap iki lambe kok cengengesan rawe-rawe rantas malang-malang putung sedumuk bathuk kan yo enek bathuke temah gonjing ngakenjong ning pagulingan Lulus Raharja Ditembangnya Jo Anik ning mau awakmu lenggah, Bu. Ya engko arek dhewe sik ditembangi sisane Mas. Nang mau lungguh ngene kaya ayak-ayak dohalah kaya kowe jerum ning kono ya Jerumi kebo. sinden jerum sinden